Udah ngaret cek. Ning ndi ning ngaret ki, Cah? Sangiran. Alat-alate digopro ki, Mang. Ning buri ki lho. Arane ndi ning guri ki lho. Aret sing kosekan sing glangsing iki klambine dawa ki. Pasukan sing ngaret ki mergo wedhuse padha uki-uki. Serenek suket. Dadine ngaret ning gunung. Oke. Sampai jumpa di tempat tujuan Sangiran ya. Dadah. Bocah langsung kayak dekem nang ngendoprok ning kono ki. Ning wis teko kan. Ngarit aduh heran. Oh, kalau tumbas pun Aku arep ngarit sik ya. Bocah wis ngarit kae. Neng ngarit iki ning ndi? Ning Masamuno. Ning gunung. Ning gunung ning waduk Sangiran golek suket ki lho kanca alate. Iki sedelet ae sing akeh lho. Sukete lemu-lemu iki. Iki senengane wedhus. Lepek-lepek iso nang ndi. Iya senengane wedhus iki. Ning akeh watune. Akeh watune. Oke, serak loh. Ngaret modern nggawa Avanza kalau. Ngaret sih ya.